Abdullah Syarat dan Masan bagi Jauhari bagi Marzuk ya bagi Makas bagi Paman Jok Jok Arwahi Abaina wa Atai Abaina wa Umat Lahumul Fatiha A'udhu Billah Minah Syaitan Rajim Bismillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanirrahim Malika Mitin Iyaka Na'budu Iyaka Nasta'in Nasrat Al-Staqim Sirat Al-Hadina Anam Ta'alim Arwahi abaina wa abai abaina wa ummahatina wa ummahatina ajatina. Adal mat bagi Abdul Karim sekalian bagi masjid sekalian Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Jamin dan fi hadal mat lahumul fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah min arrahmanirrahim. Surat al-Adina wa ila khatamil khatirin fi hadal majlis al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu. La ilaha illallah Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati hadin hasan. La ilaha illallah akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi shuduril nas min jinnas. La ilaha illallah Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin billahir rahmanir rahim alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalat Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubtu ma fi anfusikum illa fa yaghfiru man yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka wa nasir la yukallifullahu nafsan illa Rabbana la tu'akhidna inna sina ta'na Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamal Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih Wa'fu anna wa'ufir lana Warhamna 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 wa'fu anna wa'fir lana Warhamna wa'fu anna wa'fir lana Warhamna wa'fu anna wa'fir lana Anta maulana fangsurna alal qawmil kafirin Irhamna Arhamar rahimin Irhamna ya arhamar rahimin Irhamna ya arhamar rahimin Irhamna ya arhamar rahimin Irhamna ya arham Abdalu dzikri la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Ha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Alhamdulillahirabbil alamin Hamdan yuwafi ni'am Rabbana
taqabbal minna min salatina wa siyamina wa zakatina wa ta'limina jami'an rabbana la tu'akhidna in nasina ta'na rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama rabbana wa la tuhammilna ma allama ja'alna wa auladana qadina jami'an ta'lamu fi hadzal ma'had min ulama'il amilin wa ibadika salihin wa ja'al minal muttaqina imama ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Firaqan wa firaq bi rahmatin wa salam al-Fatiha. Ar-Rahmanirrahim al-Mu'min. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Eh, dijawi ra dimaju. Mejane ta? Saman rada maju nggih, sing mburi mboten saman rada maju malih. Sing tasik longgar-longgar saman rada. Lah, kesane sing terus maju terus. Terus saman maju sing wingking barang saman maju. Saman maju sing wingking bareng ngesaken sing ten jawi mboten saged mlebet nika. Saman totorien nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in wujidat man wajada. Man utai sapaniku wajada nemu sapa man. Samrota amali ing buai amali man. Samrota amali ing buai amali man. Ajilan khalih gege evitun ya. Fahuwa ajilan. Ya, gitu. Ajilan khali ngeke efi dunya. Fahuwa mengkoti wajadan itu. Fahuwa mengkoti wajadan itu dalilun perkorokan nuduhaken. Iku dalilun perkorokan nuduhaken ala wujudil kobuli. Ingatasi wujuding tinari maning amal. Ala wujudil kabuli ing atase wujuding tinarimane amal ajilan khalih ana donya nggih. Samratul amali utahe buahe amal. Samratul amali utahe buahe amal iku wujudanul khalamati nemu ing manis. Dadi nglakoni amal niku mboten sedih tapi seneng. Iku wujudanul khalawati nemu ing manis ing dalam amal wanaimilan nemu ing kenikmatan wanaimilan kenikmatan biklan amal wayu tasawwar lan tinemu apa zalikam kono khalawah wayu tasawwar lan den temu apa dalika mengkono khalawah oleh nemu fi aktaril amal dalwi akeh-akeh ing amal bil muazabati oleh nemu niku bil muazabati sebat ngelanggengi bil muazabati ngelanggengi atau netepi ngelakoni ala ing atase amal ala khalin ing atase tingkah tak rohu ala khalin tuk rohu kanten sengiti apa khal tuk rohu kanten sengiti apa khal wasis kolin lan ngerosok abot lau maring amal
Wa hadza utawi kiki. Wa hadza utawi kiki. Wujudan lho. Wa hadza utawi kiki. Wujudan, wujudanul khalawah niku. Iku walibul amri kapa yang perkara. Kala dawuh sobatul arifin setengah wong kang makrifat maring Allah. Dawuh ngeten. Laisa urana apa syai'un siwi-siwi. Syai'un sae minal biri saking penggawe bagus. Ila ing anane waduna lan kok ana ara-arae sae'in. Ilangenane waduna ana ara-arae sae'in apa akobatun undak-undakan. Apa akobatun undak-undakan dalan kang rumpil kang angel disambah niku niku akobah. Yahtaju kang hajat sapa man yahtaju kang hajat sapa man ila sabri maring sabar biya ing dalem akobah dadi kudu betah ngoten lho. Dalane angel ora kenek kesusu-susu kudu sabar oleh ngambah ngoten. Ana paniko alingane waduna nanane ya si saen akobatone te undak-undakan. Yahtaju kang hajat sapa wong ila sabri maring sabar biang dalam akobah. Paman mongko sapaniku sabaro sabar sapa man. Ala siddati ing atase abote akobah kuat. Ala siddati ing atase abote akobah. Abdo mongko bisa tumeka sapa man. Abdo mongko nekaaken napa niku jenenge sabru niku lho. Abdo mongko nekaaken napa sabru ila rohati maring kepenak. Ila rohati maring kepenak. Wasulatan gampang. Wasulatan gampang. Wa inama yang utawi si akobah niku dalan sing rumpil niku napa? Wa ya utain wa inama yang sing akobah iku mujahadatun nafsi merangi nafsu paling abot. Mergo musuhe ten jero, lah nek musuhe ten jaba ketok niku ten jero. Iku mujahadatun nafsi merangi nafsu. Summa mukhalafatul hawa mongko nuli nulayani karepane nafsu, mongko karepane iku barang enak kabeh. Dadi sulayan mesti abote. Sumamu kabadatun mongko nuli napa niku jenenge sumamu kabadatun mongko nuli kangelan muka badah kangelan sumamu kabadatun mongko kangelan fitar kit dunia ing dalam tinggal dunya dunya niku enak kon ninggal nggih abot. Summal ladzati mongko nuli kepenak wan tanah umilan enak-enakan. Wa qolan dawu sapa atabatu sa'atabah. Sapa atabatul hulam sa'atabatul hulam radhiyallahu ta'ala anhu. Kabattu. Ngangelaken sapa ingsun kabatu ngangelaken sapa ingsun alailah ing dalem pirang-pirang wengi alailah ing dalem wengi olehku kangelan isine ing dalem mangsa 28 sanatan taune sumatana amtu mongkon nuli ngalap enak sapa ingsun sumatana amtu mongkon nuli ngalap enak sapa ingsun bi kelawan napa niku jenenge kabatu nika bi kelawan kabatu isna darung pula apane sanatan taune. Wa qala lan dawuh sapa Sabitun Al-Bunani. Radha ta'anhu. Kabatu kangelan sapa ingsun. Al-Qur'ana ing maca Qur'an. Al-Qur'an maca Qur'an isna darung pula apane sanatan taune.
wa tana'am tulan enak-enakan sapa ingsun piklan Quran niku isine antara 20 apane sanatan taun enakku kali 20 taun enakku ya 20 taun wa qolan dawu sapa tul ulama jenenge wong alim kuntu ana sapa ingsun kuntu ana sapa ingsun niku akro maca sapa ingsun Al-Qur'an ing Quran wala aji tumengkoran nemu sapa ingsun wala aji tumengkoran mungsen la kete qiraatil Quran wala aji tumengkoran sapa ingsun kete qiraatil Quran khalawatan ing enak hatta talautuhu sehingga maca sapa ingsun ing Quran kata talautuhu sehingga maca ingsun ing Quran kaane kasen ingsun iku asmauhu ngrungu sapa ingsun ing Quran min rasulillah saing kanjeng rasul sangke kulinane dadi malih oleh maca Quran iki kaya ngrungu saka kanjeng nabi sangke kulinane oleh maca Quran kaane kasen ingsun iku asmauhu ngrungu sapa ingsun Quran sunrungu min rasulillah saing kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam tingkane kanjeng rasul ya telu kali maca akan kanjeng rasul ing Quran ya telu kali maca akan kanjeng rasul ing Quran diwacaaken ala sahabat ngarep para sahabat kanjeng nabi dadi koyo nalika sih kok Quran diturahaken kanjeng nabi maca ten sahabat radhiyallahu ta'ala anhum summa summa Sumarufik tumangka nuden unggahaken sapa ingsun. Sumarufik tumangka den unggahaken sun ilama komin meni derajat. Wau kau kang sandure niku lho. Asma'u min Rasulillah dhuwure. Ana panen fa kang kandhure asma'u min Rasulillah. Wa kuntulan ana sapa ingsun. Wa kuntulan ana sapa ingsun niku atluhu maca ingsun ing Quran. Iku atur maca ingsun ing Quran wakane kanjeng ingsun iku asmaung ngrungu ingsun ing Quran oleh ngrungu min Jibril sange malaikat Jibril sange kulinane sange penake alai salam yulki kali mulang sapa malaikat Jibril ing Quran diwulangaken ala Rasulillah ngating kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dadi kaya-kaya ngrungu nalika malaikat Jibril malah kanjeng Nabi summa tasaddaqo Sumata sedekah mengerti paring sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala Sumata sedekah mengkuli paring sapa Allah Gusti Allah Ta'ala biman silatin kelawan derajat ukhra kang weneh wa ana mengko te ingsun ingsun niku wau sing dawuh niku wa ana mengko jan ala ing dalem saiki biman silatin ukhra iku kaane kaya-kaya seneng sun iku asma ngrungu sapa ing sen Quran minal mutakalim saking Allah kang dawuhaken minal mutak kaya-kaya kaane kaya seneng sun iku asma ngrungu ing sen Quran minal mutakalim saking Gusti Allah kang dawuhaken piklan Quran dawuhaken piklan Quran wa indaha mongko ing dalem akeh manzilah niku Pain dah mungkin internal ikan iman sila ten ni ko. Wajah tu nemu sapa yang sun. Wajah tu nemu sapa yang sun lah ketika Quran. Lazatan yang kepenak. Lazatan yang kepenak. Jadi orang nek kepenak koyok ngurung ana Quran. Wana iman dan kenikmatan. Laas biru kang orang sabar sapa yang sun. Lahas bidu kang ora sabar sapa ing sun nahu saking naiman lahas bidu kang ora sabar sapa ing sun anu saking napa naiman niku wama utai perkara
Zakarna kang nuturaken ing jroning abayani minal khalawati saking kepenak ing rungu Quran maca Quran. Minal khalawati saking penak maca Quran wa naim lan nikmate maca Quran. Iku nama wong sing utawi ya si ma zakarnahu. Iku nama men madakana iku samratul a'mali. Buah ing pira-pira ngamal. Iku samratul a'mali buah ing pira-pira ngamal asohi hati kang bener. Al mustaqimati kang jejeg. Asalimati kang slamet minarya saking pameran. Wadakwalan ngaku-ngaku. Wadakwalan ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku iso. Waqala dawu sapa Abu Turab bin Sa'ib Imam Abu Turab radhiyallahu ta'ala anhu. Idza sadaqa ari kalane temen. Ida sodakore temen sopal abdu kawulo bil amaling dalam ngamale wajada mengkenemu sopo abdi wajada mengkenemu sopo abdi khalawatau ing manise amal khalawatau ing manise amal koblayak malahu sadene tong langoni sopo abdi ngamal dadi kurung lakoni wis ngerasa no penak. Qabla ya'mala usang ngelakoni sopa abdi ngamal. Wa idha akhlas hati murni akan sopa abdi. Wa idha akhlas sama abdi fiing dalam amal. Wajada mongkon nemu sopa abdi. Khalawa tahu ing enae. Amal. Khalawa tahu ing enae amal. Wakta. Mubasharatil amali waktu nandangi amal. Dadi nalika nglakoni ibadahku seneng mboten suk mboten abot. Napa niku? Wakta. Wakta mubasharatil amali waktu nandangi amal. Wal a'malu utahe pira-pira ngamal. Al mausufatu kan den sifati. Bihadhi sifati kan pira-pira sifat. Iku makbulatun kang den trimo oleh nima bifat lilai kang kanugrahane Allah Ta'ala waroda temeko bil khabarin dalam hadis apa sing temeko la yakbalu orang trimo sapa Allah Gusti Allah Ta'ala min musmi'in saking wong kang amrih ngrungu. La wa musmik niku oleh maca Quran pengen dirungokno wong ngoten lho. Golek pengalame wong. Min musmik saking wong amre pengrungu. Wala muroen lan ora wong kang pameran. Wala muroen lan ora wong kang pameran. Dalilul khutabati. Kitabi dalil kitab kitab berarti apa kitabi kitabi hai nanti dalil kitabi anu hai nanti proper proper dalil kitab proper oh fil khabar dalil kitabi utai dalil kitab yang khabar iku anal amal jeneng amal. Iku anal amal amal asalim asalim makang selamat minarya saking pameran wasum atilan amrih rungu iku makbulun iku makbulun iku mingkaulihi dalilul hitobati iku min koilin iku mingkaulihi iku mingkaulih saking daiku sholat wa jalan. Iku mingkoli sang dawe Allah Azza sopo minko ilin dat kang dawaken rupane dawe Gusti Allah ngeten inama Azza minko ilin ngeten lo iku mingkoli sang dawe Gusti Allah Azza khalimu sopo Allah minko ilin khalimu kang dawaken dawe ngeten inama ya takob baling nrimo sopo Allah Gusti Allah Ta'ala oleh rima minal mutakin nasa ingin wongkang wedi maring Allah Ta'ala
Wa qabulullah utawi nrimane Gusti Taala. Li amal abdi maring amale kawula. Waridahu. Ngoten. Waridahu ngoten. Waridah ridane Allah bi kelawan amal wa yasi napa niku kabul niku. Iku sawabu gandane Allah. Iku sawabu gandane Allah al-mu'ajjalu kang den gege ae dunya. Kama yaqulu kaya dawuh sapa al-mu'alifu wong kang ngangkit kitab. Ba'da hadza sausiki dawuh man. Man wajadan dhuwur iku lho. Ba'da qaulil mu'allif kama yaqulu al-mu'alifu ba'da hadza sausiki man wajadan niku. Wa dzalika utai menungkono-mungkono sawab wa dzalika tengkon sawab iku alamatun dadi tenger ala wujil ja ala wujudil jasa ing atase wujuding piwales males ale ing atase man oleh males fitaril akhirat ing dalem desa akhirat khasama yakti. Ya, khasfama. Khasfama yating dalam ketune temeko pikolihi kelan milang-milang oleh temeko ngono. Khasfama yati kelan milang-milang temeko pikolihi dalam khasfama kelan milang berkono yati kan teko poma. Pikolihi dalam dari Gusti Allah Taala pikolihi dalam yang musanep. Rupane dawuh wujudanu samarati taati utawi nemu ing pira-pira buahe ngabukti. Wujudanu samaroti taati utawi nemu pira-pira buah pira-pira ngabukti iku ajilan kali gege ajilan kali gege iku apa bahasa iru iku bahasa irul amilina pira-pira bebunge wong kang padha ngamal kabeh piwujudil jazai napa nika jenenge iku bahasa irul amilina pira-pira bebunge wong kang padha ngamal kabeh bungah piwujudil jazai kelawan wujuding amal wujude wales ale ing ngatasé amal lho ale ing ngatasé amal. Ajilan kali ono akhirat. Napa niku jenenge? Wujudul jazai alaiha. Oh nuwur to. Ala wujudil jazai ing atas wujude pimales ala ing atas amal oleh wujud fitaril akhirat ing dalam desa. Heh. Dure ngandape. Oh. Piwujudil jazai iklan wujuding piwales ala ing atase. Apa? Ajilan kaleng gege. Kola dawuh sapa Abu Sulaiman. Adaroniu radhiyallahu anhu. Kulu amalin utai saben-saben amal laisa kang ora ana iku lak kedeng amalin apa sawabun ganjaran ora ana ganjaran bidang dan donya iku laisa ora ana iku laisa ora ana kula kedeng amalin apa jazaun diwales fil akhirat akhirat fa hasala mongko hasil min hadza saking iki-iki dawuh ya. Apa anna wujudanal khalawati temen nemu ing enak anna wujudanal khalawati wujud enak iku alamatun dadi tenger ala wujudil qabuli ing atase wujuding tinarima al muqtadi kang netepaken apa qabul
lewujuti ridho mari wujuti ridhani Allah wal jazailan wal si Allah wali dali kalian karena are mengkono-mengkono wali dali kan karena mengkono-mengkono alamat wali dalikan khalawah khalawah itu ini wali dalikan kono khalawah khalawah ini udhani khalawah ini kola dawa sopal khasanu saya khasan basir roli anhu tafaqaduna padha kelangana sira kabeh tafaqaduna padha kelangana sapa sira kabeh al khalawatang enak fi salasin ing dalam telu fi salasin tafaqaduna sedo kola sopal khasanu roldi anhu tafakotuna oh kangelano siro tafakotuna podo kangelono sopo siro kape atau kelangono siro kape kelangan niku ora uman tafakotuna podo kelangono siro kape al khalawat yang kepenak fisalatin yang dalam telung tahun telu. Fa'in wajatumu wala menemu sapa sira kabeh ing khalawah. Fa'absiru mongko bunga-bunga sira kabeh. Wamdu lan neruso sira kabeh. Wamdu lan neruso kabeh likos iku maring sira kabeh. Wa'ilam yajidu alamun ora nemu wa'ilam tajidu alamun ora nemu sapa sira ing khalawah. Wa'lamu mongko wero sira kabeh. Anal baba seni lawang lawang yang napa niku jenenge anal baba seni lawangi rahmati Allah Ta'ala iku muhulakun kang den konci indah tilawatil Qur'an ilaliko maca Qur'an wa indah zikir ilaliko zikir wa indah sujud ilaliko sujud apa itu? Wasata lan nambe sapa khairian Imam Hasan wa inda sadaqati lan nambe niki wa inda sadaqati nalika sadaqah wa bil asharian ing dalem wektu sahur wa kila lan den aturaken fi qouli ing dalem tafsir dai Gusti Allah Taala waliman khofa maqam maqam rabbi janatan waliman lan iku tetep wedi wong khofa kang wedi sapa man makom marobi yang sibo pengirani man makom suwan makom marobi yang sibo pengirani man janatani utawi swarga luru kola dawu sapa koil janatun rupane sisi swarga mu'ajalatun kang den gigi wayauti janatun mu'ajalatun iku khalawatu ta'ati mani singa bukti maring Allah waladzatul munajatilan enake matur maring Allah waladzatul munajatilan enake matur maring Allah wal istinasulan aring-aringan bifununil mukasafati kaperawranan binukaning ati masyaallah bifununil mukasafati kaperawranan binukaning ati wajannatin nan swarga muajjalatin kang den gigi kang den sumayaken mu'ajalah nggih wajanatin aswarga mu'ajalatin kang den sumayaken ya uta janatin mu'ajalah iku fununul masubati pira-pira wernaning napa niku ganjaran iku fununul masubati pira-pira wernane ganjaran
wa uluwud darajati lauri bera-bera derajat kultumatur sopeng sun wa adil khalawatu utaikilah manis almatkuratu kantinutur ikulataku nurapa khalawah ikulataku nurapa khalawah ilanganiku fimakomil ma'rifat yang derajat ma'rifat al-khosot ikan tertentu wa ya utawi napa ma'rifatul khosoh niku wayate ma'rifatul khosoh iku alnati ma'rifat tunafiha kang nafe'aken ing lati opal maksiatu maksiat nek nglakoni maksiat resa teko kila den aturaken libat-libat sing ulama al ta'rifun uta ma'rifat panjenengan Allah Gusti Allah taala faqoti pamengko bendu sapa ya sibak dihim ala sa'iling atase wong kang takon wa qolan dawu sapa ba'dihim nika wa qada ba'dihim atarone ana to ningali sira ingsun atarone ana ningali sira ingsun tingkane ingsun abudu haling ibadah sapa ingsun abudu haling ibadah ingsun man ing dat la'arifu kang ora weruh sapa ingsun ing man wa qala mengko dawu lahu maring sa'il wakala mengkoni dawu sapa sa'il sapa wakala lahu maring sa'il wakala mengko dawu sapa musanib lahu maring sa'il au taksi awa taksi ana to lan duraka sapa nun potak awa taksi ana to duraka sapa sira man ing dat ta'rifu kang weruh sapa sira ing man wakilan denatur lan bathi mesenge ulama bima klan apa suwi-suwi ta'rifu ma'rifat sapa sira aja ma'rifat bima klan apa suwi-suwi ta'rifu weruh sapa sira wakil abadi hal ta'rifu Allah wakala lau marung sa'il wakala mengkodau sopo man lau marung sa'il awa taksi ono tolan duroko sopo siro tak ya man ing wong ta'rifu kang weruh sapa sira ing man wakilan denatur lakon ibadi marang ulama bima klan apa suci bi ta'rifu ma'rifat sapa sira weruh sapa sira anaka jane sira iku arep tahu ngoten anaka iku arep tahu weruh sapa sira ing Allah wakola mengko dawuh sapa ba'dihim lam lam aksid lam aksid ora nejo sapa ingsun mukhalafateng nulayani napa niku jenenge nulayani ing sapa lam aksid ora nejo sapa ingsun mukhalafateng nulayani maring Allah ila waroda angin temuka ala kalbi ngatasi ati ingsun apa istighya'un sifat isin minum saking Allah wa qolan dawu sapa Ismail ibnu Najidin radhiyallahu ta'ala anhu atahawunu tinggi gampang bil amri kan perintah Allah atahawunu tinggi gampang bil amri kan perintah Allah iku min kilatil ma'rifati sangkidi ma'rifat maring Allah klaru iku mingkilatil ma'rifat yang kadi ma'rifat ma'rifat bil amiri kandat kang perintah bil amiri kandat kang perintah fa'inal isyana kang duroko fi khalil infani ing dalam tingkah weruh iku ba'idun kang adoh fa'inal isyana kang duroko
Fikhalil irfan yang tingkah makrifat. Makrifat kok durung niku ado banget. Iku baitun kang ado. Fain wa kok tamang kalau fain rok. Heh. Wawu napa rok? Fain rofak tamang kalamun. Fain wa kok talamun tungi basa apa sira. Minu saking heh. Fain wa kok minhu zalatun. Fain wa kok lamun tumi ba minu saking amil. Bundi wong enten amil to ngaten. Fain wa kok lamun tumi ba minu saking amil atau abdun apa zalatun luput o ahwatun atau tegese luput. Terus bihuk minkan hukum siji. Heh? Bihuk minkan hukum siji. Wakana napa amrullahi perintah Allah iku kodron napa niku pesten makturan kang den pesti. Wajada mengko nemu sapa man arif niku lama khalata khale mesti nemu dalikal mirorota yang mengko nemu kono pahit. Wa alamanan loro pikol bing dalam atine arif pikol bing dalam atine arif pikol bing fa wujudanu hadihil mirorota mengko nemu ing ikilah pahit wal alamanan loro fil maksiatin dan nalika ning duraka. Iku alamatun dadi denger ala sikhatima ingatai saya perkara wajadu apa? Eh? Wajaduna eh? Ala sikhatima wajadu. Oh, min itu. Iku min marini wajadu iku min. Ayo ala sikhati ma ingatasi sayang berkoro wujidakan denteng mopoma bayani ma minal khalawati saking manising amal wa na'im la nikmating amal wa nikmating la nikmat bito ati ngambuk timaring Allah biya ing dalem apa? Apa? Fahadi mongko utaikiki khalawah fahadi mongko khalawah ya adiku al khalawatu manis ala tirupaning khalawa ya kang latiku al mizanu timbangan nimbang lil amali maring pira pengamal al makbulati kang den trimo wa ghairil makbulati lan kang den kang ora den trimo kama ka dawuh zakarna kunutake ning denima wa amal khalawa tu ana tim manis alati rupane khalawa ya dikang musapa wong khalawa min duni ahli hadal maqam saking sak liyane ahli nikilah maqam pibak til ibadah yang kaya pro-pro ibadah iku pamat kulatun mongko kang den panjingi riak maklulatun kang den ilati ilama yang ngamal biak yang dalema min nasitin min nasitil ibadati eh? Min tansitil ibadati saking nerenggina saking ibadah eh? Oh. Min tansitil ibadi saking nenggihaken pira-pira kawula ditenggihaken lil muadzabati. Muadzabati ngoten. Nggih. Lil muadzabati maring nglakoni ajek alal ibadate ngatasi ibadah. Wal khalawatu ta manis. Alal italake ngatasi mutul wis pokoke manis. Iku iza wajata nemu ing khalawah sapa amilu amil. Oleh nemu fil amal ing dalam amal iku layam bagi mongko rasayuk jolah keti amil opo ayakifa yang to mandek sopo amil opo ayakifa yang to mandek sopo amil maasartani khalawah maasartani khalawah niko maasartani khalawah wala yafroku lan ora bunga sopo amil biaklan khalawah wala askunan orang teng sapa amil ilahi maring khalawah wakadhal khalkun kunulayam bagi wakalam
Aidan khalimali layam bagi ora sayogja la kedhe amil apa ayak sida yen to nejo sapa amil bi amali kan ngami amil nejo ila naili hamaring merkoleh ing kalawah ila naili marang kalawah khalawa. Lima kron suci laukan tetap kode amil biang dal khalawah minal lazati saking enak wal khadilan dunduman fa inna dhalika mengko seni mengkono-mengkono fa inna dhalika mengko seni nailihan iku iku mima sang perkara yukdahu kang den cacat apa ma fi ikhlasi ibadat ing dalem murni akan ibadah ya si amil wasid ki iradati hilan temene karepaning amil walakin iktina utabi utai oleh nemen-nemeni amil walakin iktina utabi utai oleh nemen-nemeni amil bi khusuliha klan khasile yosi bi khusuliha klan khasile ala bi khusuliha klan khasile khalawah dimana khusulia klan khasile khalawah lita kuna sepono po khalawah iku mizanan dati timbangan li amali maring amali amil wa apa bi wa mahkan lan kanggo ningali wa mahkan lan kanggo ningali li akhwali maring pira-pira tingkah amil fakot khaliblaka wala dawu sapa wasiti imam wasiti lona anhu istih la utaati utai milang-milang manis ing abukti istih la u taati utai milang-maling manis ing abukti iku sumumun ngono. Heh. Iku sumumun racun. Qatilatun kang mateni. Ola dawa sapa muallif. Filata ifil minan kita lawin minan. Wasit kil wasiti. Heh. Wa sadaqalan benerakan sapa mu'alif al-wasiti ya imam wasiti dawe ngaten fa'akalu mangkole gede-gede berkoro bidhalika yang dalam kono-kono isti'la napa? Isti'la fa'akalu mangkole gede-gede berkoro bidhalika yang isti'la iku anakan sisiro iku iza futi kharing dan buka laka ke disiro apa babu khalawatin taati lawange manise ngabukti tasiru mongko dadi sapa sira iku kok iman kok iman kang jumenengi biaing dalam taat mu ta mu mutatiban kang apa mutatiban kang iki lho nyubre pomro mutatiban kang nyubre khalawata ing manise taat fihi ing dalem amal mutatiban kang ya Allah mutatiban kang nyupre li khalawati maring manis ing taat terus kaya futu kamu kopat ing siro
apa sidkul ikhlasi temen ing ikhlas fi apa fi nuhudika fi nuhudika nahado ing dalam tangi iro lam maring taat wa tuki bulan demen sapa sira dawa maring langgeng taat laki aman orang jumenengi laki aman orang jumenengi bil wafa iklan uhoni wakin nama wajata tapi nalika nemu sapa sira minal khalawati sing manise amal wal mat wal apa wal mutati oh minal khawal mutati lan enak-enakan bunga-bunga minal khalawati saking manis wal mutati lan bunga-bunga pataku numangkana sapa sira fi dhahiring dalam dhahire ku kok iman wong kang jemening lilai maring ibadah maring Allah wafil pa'itin dan batinnya iku inama kumta ang jeneng sapa sira lihati nafsi kakrono dundumani nafsu iro ya Allah wayuk salan dan kuatirakan sapa alaika sira wayuk salan dan kuatirakan sapa antakuna wayuk salan dan kuatirakan alaikan dan sira pantakuna yang tak sapa sira ya antakuna yang tak khalawatu ta'ati wayu salan den kuatiraken ale kang atasira pantakuna yen ana apa khalawatu taati manise ngabukti iku jazaan dadi wales terus ngono mem napa tak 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 ajal tahu kang gege sapa sira tak ajal tahu tak ajal tahu kang gege sapa sira ing jazak fidari dunia ing dalam fidah fidunya ing dalam dunia watak timangka teka sapa sira yamal kiamati ing dalam dunia kiamat wala jajah rana pilasi kumujud laka kedu sira ida aro tari kali ngarepakan sapa sira ida aro ta antak di banteng awri sapa sira kodroka ing derajat iro indawano sandinge ida arota antakrifa kodroka indahu nanti huni Allah ya derajat ira indah nengsani Allah fandur mengkoning alana sopa serofi mata indah lopo swici yuki mukan jeneng akan sopa Allah yang siro hadha utawi kiki dawuh ida arota nih kok ida arota nih ada rota iku mizanun timbangan sokikun kang bener wakot ruwia lan teman-teman dari mengatakan an rodon salam opo andau sing kanji nabi kukola dau kanji nabi man utai sopon ipa roda ngarepakan sopon tan ayak lama yang tau ngawri sopon man manzilat yang derajat iman derajat indolong ngesani gusau ta'ala piye dia ono ngesani Allah niku Falyang dur moko becik ningalana sapa man kaifa iku kaya apa manzilatullah derajat ing Allah taala min kalbi sing atine man atine ku le parek nang Allah piye fa inallahu kana Gusti Allah dawa jalla iku janjilu yen dilu manggonaken sapa lalah bengkang kula indana sandinge Allah indana sandinge Allah khaisu anjalang dalam tinggon manggonaken ing Allah sapa abdu kawula min nafsi saking atine ya si abdi wa dzal inzalute kemanggonaken almadkuru kang den tutur iku almansub kang den nisbataken ila abdi wa ya si napa inzal iku maknal iqomate maknane jenengaken almadkurati kang tinutur idil abdu krono utai kawula ya idil abdu idil abdu krono utai kawula iku lafik laro penggawe kemojo la kedhe abdi alat tahqiq ing atase sak nyaten ra ndi apa-apa ngoten lho kala dawuh sapa fundelo ibnu iyadin radhiyallahu ta'ala anhu inna ma yuti'u
Ang mesti ngabukti sapa alabdu kawula robang pangerane abdi ala qodri manzilati klan mirang-mirang derajate abdi minusake Allah. Wa qala dha sapa asyaikhu Abu Thalib bin Al-Makki radhiyallahu anhu fa idza kana rikono pangadu kawula iku linadri ngoten. Fa idza kana sapa Abdul linadri maulahu maring oleh ningali bentarane abdiku muk roman kang den mulyakaken iku muk roman terus wa mukriman lena dri maulahu mukriman khale kang mulya iku mukriman kang mulyakaken wali rapate kita wali hormatihi wali hormatin maring pira kamulyane ya si Allah maring pira panjenengan mu diman kang ngagungaken wa ila mahbubi maring kang den demeni Allah wa mardatu wa mardati lan kang ridane Allah ku musarian enggal-enggalan kana mengko ana sapa Allah Gusti Allah Dewa Jalla ta maring man fil akhirati azza jalla lahu maring man fil akhirati li wajihi maring dhati Allah iku mukriman kang mulyakaken wali saknilan maring kelakuane maring wali saknilan maring tindake Allah iku mukdiman kang ngagungaken wa ilah masyarotilan maring oleh bungakan Allah minan na'imi saking nikmat al-mukimi kang langgeng iku musari anda kang inggal-inggalan wa idha kana rasa adu kawulo yukfi ngantan bikaki wa idha kana sopa adu bikaki maulahu klan khaki bendarani abdi iku mutahawinan kang gampang gak sergap wa bi amrin perintahi maula iku musakifan kang enteng-enteng wali sa'iri maring pira tengere agamane Allah iku mus tasgiron kang asoraken kana mengko ana sapa Allah Gusti Allah wa jalla lahu maring man iku muhinan kang asoraken wa bi sa'ine kelakuan iman iku mutahawinan kang gampang Wa ilah malan karo yakrohu kang sengit sapa abdi ing maminal azabi saking isa al alimi kang nglarakaken lahum maring man iku musarian kang inggal-inggalan wal iyadu taing bunso billahi ta'ala min dalika saking mukono-mukono napa niku jenenge mustaqiban minta yang mengakola dawa sopo wahbub nu munabe radhiyallahu ta'ala anhu porok tu moco sopo yang seri batil kutubi yang dan sengai piro-piro ketab al-munazal yang sama ya bina adama atik ni manuto sirayang sun lima yang dan koro amar tukakang perintah sopo yang sun isiro wala tu alim ni lan aja meruna sapa sira ingsun bimakan kara yuslihu kakang bagusi apa maing sira terus ini ingsun iku alim mudat kang dene bi khalqi kal makhluk ingsun inama ukrimu ing mesti mliyakaken sapa ingsun maning wong akram maning kang mliyakaken sapa maning ingsun ahana yuhni wa uhinu lan ngina sapa ingsun maning wong hana kang ngina sapa man ali ngatasé man akramane wa uhinulan ngasoraken sapa ingsun maning wong ana kang asor ale ngatasi man apa amri perkara ingsun gak gatekno perintah Allah lastu ngoten lastu ora ana sapa ingsun amar tuka perintah sapa ingsun ing sira wala tu alim milana jumlang sapa sira ingsun bima klan para
Ya seliku kakang mbakku siapa maing sira? Amaron amri wa uhinu manhana alaihi amri lastu warana sapa ingsun iku pinadiren datkang mirsani fi kaki abdi dalam kaki kaula ingsun kata yang duru sehingga ningali sapa abdi kaula ingsun fi kaki dalam kaki ingsun mata rosakoka wallahu alam. Takdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una rabbana taqabbal minna min sholatina wa siyamina wa zakana Allahumma adnal haqqa wa haqqa wa zakana tiba'ina pada Allah manfa'na bima alam tanah wa alimina fa'na Allahumma ja'alna wa awlatana dan jami ta'lama biadal mahad min ulama'il amilin wa ibadika sholihin waj'al minal muttaqina imama rabbana atina wa latunka rahmah wa hayyi lana rabbana atina fid dunya hasanah Allahumma atina ma jama'a fadlaka wa rahmatika wa salam salam al-fatihah ar-rahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka